Bola ketemu mana mbak aku. Iki panganan kekinian. Panganan kopi klotok taco. Nah, iki aku arep mangan. Kepiye rasane? Aja do kepengin ya. Iki enake pol, pokoke kowe kudu rene doa. Oh iki. Sak jose. Lah iki aku lho iku malah pangan. Mosok Mas? Aku lho iki. Lah iki mau yo pesenan yang kene lho tak tinggal yo tok lho. Wis enek tak kira ndak aku lho. Lah terus tak aku ndi? Karo. Enggak. Iki kaya sapa? Aku. Lah terus tak aku ndi? Namu berarti Mas. Nah yo tak aku. Mangan tak uang. Iki nek ngendi Mas jenenge Mas? Iki kopi klothok, Pak. Yojo, bola. Oh yojo. Yojo. Aja lali. Matur suwun. Pangananku dipangan. Kowe enak sing bayar kene kok. Tes.